Enggal hanya ketimbring Atmojo penantemanten putri saking keluarga Wandawa niki anak Mas Bagus Aditya Soho para kadang-kadang kinasih sedaya handherekaken gambyongi pinang hargya temanten enggalon alon anut suarane pradonga kang kapiyarsa ungeling kodhok ngorek laras moyo sang saya caket cinaketan Atmojo penang temanten kakung tumuju wonten ing ngandhapipun Tarup Agung Binaturata ingkang sinangga pisang cacahipun kalih nderekaken asung pakurmatan rinake dening panjenenganipun ingkang Bapa Irawan Dwi Purnama mewah ingkang garwa kinasih Bismillahirrahmanirrahim. Gilir gumanti ana puspitaning adi kembar mayang panjang ilang. Ingkang sampun kaasta dening kusumaning ayu kenya gilir gumanti puspitaning adi kembar mayang ingkang sampun kaasta dening Satria Bagus. Tembok ing catur netra ing pandulu ingkang linembaran ing budi luhur. Sakala wonten daya-daya pangaribawa Jaya Daru Kalpadaru Dewa Daru niki hakekan tenasta tumuli gamparanipun pinang hargya temanten kakung wus kasta wonten ing Bantala tumuli ingkang awujud antiga kapidak pecah sak nalika kinarya sungkem tandha bekti kusumaning ayu ingkang garwa kinasih pecah sak nalika lambanging putra temanten mugia sageta mecah lan misah saking tanggung jawabipun tiyang sepuh mandiri pribadi uga wis mecah saking tatananipun negari saha mecah saking tatananipun agami kusumaning ayu hangasta tirta wening salebetipun Bogor kencana kang dipun jangkepi Sekar Setaman, Sekar Gading, Sekar Melati, Sekar Kantil, Sekar Kenanga, Sekar Mawar-mawar warni menggah tindak lampahipun tiyang agesang wonten ing alam bebrayan sedaya kepareng badhe kumantil dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Nalika semono enggal hanganti ingkang garwa kinasih jengkar saking panti panglereman hakekan tenasta tebu ing catur netra ing pandulu ingkang linembaran ing budi luhur sakala wonten daya pangaribawa Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Tumuli pinangharga temanten sekalian pinagran uter ingkang cacah sekawan anggenya hangopadi sandang dalasan pangan wonten ing sekawan keblat sisih etan kidul kulon lor ing setya muga-muga sageta hanampi sunah agung saking kuwasing Gusti jumbuh ingkang ginayuh sembada ing margining mulya mugia tansah pinagran marang rahing kautaman ing setya enggal hanguteri mring kakungipun kula inggih anak Mas Bagus Aditya Hendrawan Putra mugia dadya garwa ingkang gemi setiti kebak ing pangati-ati mugia tansah dadya pasangan ira ingkang pantes sinudarsana miat langene kang aglar padang munsar dinulir kekonang surem sorote tanpa padang asor lan pepajang Sebasai ganuwun ingkang tanpa upami kunjuk dhumateng para kadang-kadang kinasih
ingkang sami nyekseni dawuhipun putra temanten sebagian keluarga monggo saged pinarak matur sembah nuwun nggih saged pinarak sebagian keluarga monggo kula aturi pinarak wonten ing papan pinarakan ingkang sampun kasedhiakaken dening keluarga gendane kang sekar gandung lon alon ugi tansah kelakon gremet-gremet pinaringan slamet tinuntun reh bebeneran tinebihna reh kanestan tumuju mring papan ingkang dipun tuju ninggah wonten ing siti hinggil panggohe kedaton Didhahaken timbang pangkon ya timbang bobot-bobot ing timbang kawektu pangandikanipun ingkang Rama. Matur dhateng ngarsa panjenenganipun ingkang Ibu. Yen to kerawan putra enggal ing ateges boten badhe pangsindhe pangsiladan. Pundhita ing antawisipun putra mantu, pundhita ing antawisipun putra piyambak sedaya kaanggep sami. Timbang pangkon ya timbang bobot ing ateges syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Murbeng dumadi kanthi mekaten kawisuda tama ingkang kasebat nanem wiji kene-kene ngger anakku sekarone tak wisuda tama ya ngger Bismillahirrahmanirrahim angkles klekes manungku puja-puji pangastuti niki ingkang putra temanten monggo ibu kasuwun pinarak hadirin para rawuh kakung Pak Putri sedaya ingkang rawuh ingkang hadir niki kadherekaken panjenenganipun ingkang ibu monggo ibu kula aturi pinarak wonten ing kursi gading dampar kencana gandane kang sekar gandung kenya mewah jejaka ngaturaken piranti ingkang kawistanan tilam mulya guna kaya alam suraguna tumrapipun satria bagus menika kedah migunani kaya ugi kedah ngayani surawani marang bebeneran wedi marang kanestang sok glogok kasuntek wonten pangkonipun ingkang garwa kinasih datan boten enten ingkang sumarebet pratandha dadya garwa ingkang gemi setiti kebak ing pangati-ati menika kasebat kacar kucur tampa kaya kacar kucur wong liya isa dadi sedulur
gatining sedya guna kaya enggal dipun aturaken dhateng arsa panjenenganipun ingkang Rama Ibu. Sak wanci-wanci titipan menika enggal kepareng badhe kasuwun malih. Paripurna ingkang kaping sepisan enggal dahar walimah. Miturut pangandikanipun para winasis menika kasebat wijilipun buga jenar. Buga ya wis aran sekul jenar ingkang awarni kuning. Ingkang hangaturaken nggih kusumaning ayu kenya mewah jejaka nalika semana sami hangudi kaweruh wonten ing pawiyatan. Kanthi alon anut miturut suarane pradangga kang kapiyarsa nggih ungilipun tlutur rezeki halal saking peparinganipun Gusti ingkang Maha Agung mugi enggal pikantuk kebahagiaan kamulyan talining brayat ingkang awujud pratima minangka legringing bali wisma nenggih momongan. Mundhut piranti ingkang kawistanan sendok ingkang kakung dulang dhateng pawestrinipun ingkang estri dulang dhateng kakungipun iling purwaning dumadi Gusti Purbaningrat Kalamun Cinandra Pepindha Raja Sedina Ratu Sedalu. Buga jenar kanthi dipun jangkepi kathahing rasa lelawan bilih asin pedes gurih saha sanesipun tertamtu ing benjang kepareng badhe hamrangguli pinten-pinten perkawis sinebat bahagia mulya nikmat sengsara sedih seneng lan rekoso. Paripurna dahar walimah kembul bujana Andrawina kalajengaken nggih ngunjuk tirta wening tirta ya wus aran banyu wening suci manunggaling raos suci menggah lahir tumusing batin. Tirta wak kuning ingkang dumadi salah satunggalipun tirta ingkang saking sendang panguripan nambahi daya kawibawanipun. Ugi Kalamun Cinandra dedeg piatekipun pideksa amantos sinampiran dening sekarinun cihang ambar arum. Kanthi madhep mantep ring ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Sinten toh ingkang boten kapirangu kalamun yen to hamandule ingkang putra ngitingalaken gandes luwes lelewane nuju krana rinengga ing busana aditinta indah raras kawerian asri Kalamun Dinilu. Nambahi daya kawibawanipun pinanghargya temanten ugi Kalamun Cinandra pinanghargya temanten putri ngagem cunduk mentul kinarya lumaksana sajak ebah-ebah kadya sisi ing winanggrana kadya diren sajuliring nggih kunjuk dhumateng panjenenganipun keluarga agung Bapak Irawan Dwi Purnama mewah ingkang garwa kasuwun sedya jengkar ingkang sak perlu badhe hanampi bektinipun ingkang putra temanten. Monggo Ibu Bapak monggo rawuhipun panjenenganipun kadang besang sutresna tentu ingkang putra nyambut rawuhipun
Mriko pratandha nyambung balung ingkang pisah tali silaturahim. Tebih karaya monggo Bapak Ibu kula aturi musafakah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi pratandha nyambung balung ingkang pisah tali silaturahim ing antawisipun keluarga Sukodana. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, gamparanipun pinangharja temanten kaasta wonten ing babut pramodane tumuli ingkang putra temanten enggal kepareng badhe asung sumengkem dhateng ngarsanipun para pepunden sepuh aji sepuh. Niki hadirin siap menjalankan tugas masing-masing. Yang suami siap menjalankan tugas sebagai seorang suami, sebaliknya yang istri siap menjalankan tugas sebagai seorang istri. Hadirin, sebelum mempelai berdua bersimpuh berlutut ke pangkuan Bapak Ibunda tercinta terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kakanda, aku serahkan jiwa ragaku kepadamu Kakanda. Aku bersimpuh berlutut ke pangkuanmu. Semoga nanti diberikan kebahagiaan Kakanda. Istriku tercinta, aku juga turut berdoa semoga kita diberikan kebahagiaan tidak hanya di dunia namun kelak di akhirat nanti. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mempelai berdua mensucikan diri keribaan ilahi Rabbi. Selanjutnya mempelai berdua bersimpuh berlutut ke pangkuan ibunda tercinta ibu. Munawarah mohon maaf atas segala kekhilafan. Mulai dari kecil ibu sudah merawat aku, sudah mendidik aku, memberi nafkah aku ibu. Ikhlaskanlah Siti Munawarah akan hidup bersama lelaki pilihanku yang nantinya akan menggantikan bapakku ibu. Kakanda, Aditya akan memasuki di keluargamu Kakanda. Ya nak, kami terima dengan sungguh hati. Ibunda tercinta, Kakanda, Siti Munawarah mohon maaf sebagai ganti orang tuaku yang telah meninggalkan kita. Sowan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kakanda, doakan kami, ridhoi kami, ikhlaskanlah kami akan hidup bersama lelaki pilihanku yang nantinya akan menggantikan bapakku. Alhamdulillah nak, adikku sayangku, adikku tercinta, walaupun orang tua kita, ayah kita sudah menghadap ilahi Rabbi, namun aku sebagai wakil seorang ayah, seorang papa akan selalu mendoakanmu nak. Ya terima kasih. Selanjutnya Aditya bersimpuh berlutut ke pangkuanmu ibu. Ibunda tercinta, jauh dari Sidoarjo, namun dekat di hati, dekatlah kami. Doakan kami, semoga kami menjadi anak yang soleh ibu. Hadirin, peluk cium sebagai tanda kasih sayangmu atas pengorbananmu ibu. Ayah, bapak, Aditya mohon maaf, ikhlaskanlah. Kami akan hidup bersama wanita soleha yang bertempat di Punggur Purwosari yang akan menggantikan ibuku bapak. Ya nak, walaupun kami jauh dari Sidoarjo menuju di Bojonegoro, namun doa kami dekat pada kamu nak. Ya nak, kami doakan selalu. Semoga bahagia ya nak.
dengan tetesan air mata yang menjadi saksi dan disaksikan oleh sanak kerabat hadetolan yang hadir pada kesempatan pagi hari ini. Doakan kami Bapak Ibu, semoga kami menjadi anak yang soleh dan anak yang solehah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Doakan kami putra putrimu semoga menjadi putra putri yang soleh dan solehah. Langsung foto keprabon, setelah itu serah terima. Nggih, monggo Bapak Ibu keluarga, kadang-kadang juru syuting, juru songging. Barakallah alaika baraka alaika. Doakan kami semoga menjadi putra putri yang soleh dan solehah, amin ya rabbal alamin. Persiapan adik-adik Putri Domas Manggolo, Putri Domas Manggolo untuk mempersiapkan diri. Mbak-mbak terima tamu yang pakai busana seragam hitam semuanya, ayo untuk mempersiapkan diri foto keprabon. Dan juga nanti keluarga dari Sidoarjo belakang foto keluarga, bukan sekarang, nanti ada waktunya sendiri. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengingatkan kita semuanya bahwa jasa seorang ibu yang sangat luar biasa. Jasa seorang ibu mengingatkan kita semuanya, semoga kita tidak menjadi golongannya orang-orang yang berani sama orang tua. Hadirin yang dirahmati Allah, jasa seorang ibu yang paling utama. Ketika kita semuanya di dalam kandungan, belum ada satupun orang yang mendoakan kita. Ibu kita sudah mendoakan sambil memegang perut, nak, kamu besok menjadi anak yang bahagia ya nak. Kami besok menjadi anak yang takwa kepada Allah dan kedua orang tua. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, semuanya sudah melihat bahwasanya di hari penyatuan putra putri Anda tercinta nyambung balung ingkang pisah tali silaturahim di antara keluarga Sidoarjo dan keluarga Bojonegoro. Di dalam hadis telah disatakan bahwasanya zur hubban fayazdadu hubban, berziarahlah dengan jarang maka akan menambah kesenangan. Amin ya rabbal alamin.
Hadirin para rawuh, Bapak Ibu kang medaya kakang putri, kanthi mekaten dawuhipun putra temanten sampun dipun susupi dumateng kadang tata rias profesional yaitu Mas Rezan yang punya jering satu kota Bojonegoro. Ngapunten keluarga saking Sidoarjo ngaturaken wilujeng siang rawuhipun awit keluarga mriki kanca-kanca menika lekasipun atawin talunipun menika awit jam 09.00. Alhamdulillah pramila ngati mekaten menika enggal katindakaken adicara sabda pasrah panambining temanten. Mangke sak sampunipun mekaten mangke enggal kirap kanalendran. Hadirin badhanipun kirap kanalendran mangke panjenengan sami saged nderekaken foto keluarga sak cekapipun walaupun nanti tidak kita sebut satu persatu nama lengkapnya. Ngoten nggih. Monggo mangke saged nderekaken foto. Hadirin para rawuh kanthi kerawan panjenengan sami doa restu panjenengan sami. Moga-moga putra temanten dadi keluarga ingkang adem ayem tentrem cukup barokah samodayanipun. Mbak-mbak terima tamu mohon yang pakai busana seragam ayo lebih cepat lebih baik. Monggo nggih. Menika sampun dipun rantos monggo. Mbak-mbak terima tamu, ibunda-bunda monggo semuanya bersama biar jadi kenang-kenangan karena ini momen yang tidak akan terulang kembali. Yang ada di pasar ayo untuk melayu cepat. Ini masih ada yang belanja di pasar sana. La dala nggih apa kok la dala. Nuwun dhumateng para rawuh ngapunten keluarga Sidoarjo. Bu pinten jam Ibu Bapak perjalananipun berapa jam dari Sukodono Sidoarjo? Berapa jam? Badhe subuh mangkatipun nggih. Badhe subuh. Oh, ketoke ya ora bar subuh. Ketoke jam 7 lagi mangkat ketoke. Nek ndelok niki jam 7 ketoke nggih. Padahal ini jam 9 kita harus start acara Bu nggih. Tapi tidak ada masalah, monggo mangke ingkang badhe ngersakaken sipeng monggo nggih mbok bilih mangke monggo. Hadirin para rawuh enggal kasiget satawis enggal hadidakaken adicara iki menika sabda pasrah panambining temanten. Hadirin para rawuh, duka padicara kang salajengipun hadirin uninga bilih saderengipun panjenengan sami rawuh dhateng mriki, kala wau pahargyan sampun kula buka Bapak Ibu. Ngapunten nggih, saderengipun panjenengan sami rawuh dhateng mriki, pahargyan menika sampun sareng-sareng kita hadiahi Fatihah dhateng ingkang putra temanten. Muga-muga putra temanten dadi keluarga ingkang adem ayem tentrem cukup barokah. Duka padicara kang salajengipun nggih enggal ngaturaken atur sabda pasrah saking keluarga Kadang Besan konjuk dhumateng panjenengan Bapak Marjuki Wardal Sasono Satawis kula sumanggaaken.